لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubaraka hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi lidhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa sana 'ala rasulih sallallahu alaihi wasallam bil khuluqil hasan faqad qala Allah ta'ala wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-qail innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Dumateng ulama ana Bapak Andi Joko, Bapak Suwonto, para ulama-ulama yang lain sing boten saged nyebutaken setunggal-setunggal, ibu-ibu hadirin hadirat ingkang tansah dihormatan. Puji syukur dhateng ngarsanipun Allah, shalawat salam mugi kalmpahaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kegandengan pertemuan menika waktu yang sangat singkat, ngaji gurmek sepisan niku, ngaji ora mek sepisan. Ya muga-muga waktu yang sesingkat ini kita akan bisa menyelami Islam secara kafaah, secara menyeluruh. Bahwa kita mengenal risalatul insan, tugas manusia. Satu, tugas pokok manusia ibadah. Yang kedua, binaul izzah, membangun harga diri. Yang ketiga, meningkatkan ketakwaan. Yang keempat, menjadi khalifatullah fil ardi. Niku tugas yang menungso. Pertama, tugas pokok manusia nopo? Ibadah. Kalau kita amati ibadah niku abot nopo enteng, Pak? Abot nopo enteng? Abot nopo enteng, Bu? Enteng. Enteng nopo abot? Ibadah niku kalau kita betul-betul menghayati dan memahami ibadah niku perkara sing kita butuhkan dan kita selalu senang untuk melakukan ibadah. Ibadah niku napa cara Jawane? Ngawula. Panjenengan lek kelingan zaman kerajaan rumiyin, nggih. Zaman kerajaan abdi dalem niku lek nyedhek cari muka nggene raja niku jenenge napa? Ngawula. Iki ra gemen-gemen, ngawula nang ngarsane zat sing maha kuwasa sing ndadekne alam semesta. Untuk apa ngawula iki? Abdi dalem sing nyedhek ngene raja ngawula nggawa sembarangan gur mung pengen mendapatkan penghargaan saka raja niku men seneng. Sakniki umpamane panjenengan itu ngibadah ngawula ning marang Gusti sing digoleki apa? Ridhoning Gusti. Wong ki kudune menghayati ibadah kebutuhan kita, awake dhewe kudu mendekatkan diri ngawula sing tak golek apa? Ridhoning Gusti. Lek wong ki nek wis ridhon oleh ridhoning pangeran, Allah Ta'ala akan melimpahkan keberkahan
keberkahan itu ibarat lautan yang tidak ada tepinya. Lautan sehingga nek tepine urusan rezeki jembar, urusan anak-anak nggih soleh solihah, sembarangan urusan tuntas tas. Ngawu lo enteng napa bot? Enteng lek dirasakan. Kita itu menghayati nilai ibadah ngawula niki lho. Kita hayati dulu maknane ngawula iki piye to? Selalu tadzallul, selalu khusyuk, merendahkan diri kepadanya, selalu bersyukur kepadanya, selalu mengharapkan rahmatnya, selalu takut kepadanya. Usulut ta'ah, pokok-pokok taat niku wonten telu, Pak. Ini pokok-pokok ibadah. Napa? Pertama, khauf. Wong sing wedi mesti lari. Nggih to? Wong ki nek wedi ning kono ana macan, jenengan wedi harus lari dari macan. Teng kono enek ula, jenengan wedi tapi panggah ning kono dicakot ula mboten. Lah perwujudan khauf makna ngarsane Allah Taala ki piye? Khauf di dalam menjalankan maksiat. Aku nek ning maksiat iki engko kena murkane. Kalau kita khauf kepada Allah itu mesti lari dari maksiat. Itu pokok ibadah. Sing kaping kalih mahabbah, cinta. Wong cinta niku mesti nglibet. Wong ki nek demen nglibet. Wong ki nek demen selalu cari muka. Orang itu kalau cinta mesti nglibet, lek cinta mesti cari muka, nek cinta mesti sanggup berkorban. Korbane awake dhewe atas nama cinta kepada Allah napa, Pak? Sudahkah kita mengorbankan ngantuk tak gawe melek? Sudahkah kita mengorbankan harta kita untuk diinfakkan di jalan Allah? Sudahkah kita mengorbankan diri kita untuk riyadhah? Untuk riyadhah demi ilmu, demi jalan Allah. Ini dadi wong nek demen iku mesti nglibet. Wong ki nek demen selalu ingat eling. Selalu ingat kepada Allah. Sing ping 4, sing ping 3 napa? Roja. Roja itu mengharap rahmatnya. Wong ki nek ngarep mesti tandang. Iki usume tetes udan. Panjenengan pengen panen. Sawahe jane nggih ombo, tapi pengen panen enggak tandang. Niku ngarep-ngarep napa mboten? Orang rojak itu mesti berbuat. Pun tugasnya menungso sing pertama napa ibadah. Ibadah niku wonten kalih, ibadah sing mahdhah murni ibadah. Murni ibadah niku tegese napa? Bentuknya, sifatnya, kaifiyahnya itu paket saka ngarsanipun Allah, dan ini istilahipun cenderungnya hablum minallah. Salat niku napa? Ibadah. Poso ibadah. Nggih, zakat ibadah. Ibadah sing ngaten iki, sing model ngaten iki jenenge murni ibadah. Lah, nderek dawuhipun Allah Taala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ora tak dadekke jin karo menungsa kecuali beribadah kepadaku. Menungso niku mulai tangi turu sampai turu meneh itu kegiatane ngibadah. Panjenengan teng sawah ngibadah, budal ning kantor ibadah, budal ning pasar ibadah, kelon karo bojo ibadah, kabeh ngibadah. Tapi ibadah sing iki kaitane ghairi mahdhah,
ibadah sing ghairi mahdhah niku digantungkan. Bisa ini jadi ibadah, bisa ini jadi maksiat. Nek lakone niku cocok dengan aturane Allah, prosedural, tidak mengalahkan ibadah pokok, dilakukan dengan jujur niku ibadah. Teng pasar wayahe salat, teng pasar mboten curang, iku nyambut gawe betul-betul ibadah penuh dengan keberkahan mungkin. Tapi ngibadah kok sampai teng pasar Bu nggih anu nopo ngibadah menungso salat mboten ora dadi ngibadah Pak. Teng pasar teko kringkel nyambut gawe mboten dadi ngibadah karena Pak mengorbankan ibadah sing pokok. Ibadah mahdhah ilang. Pun singkat mawon ibadah ngoten. Ping kalih takwa. Takwa niku tiap Jumat mpun dibahas. Jadi kita umat Islam itu selalu diperintahkan ittaqullah. Tiap Jumat panjenengan ada perintah-perintah untuk ittaqullah. Sing kaping 3 khilafah. Untuk khilafah HTI lho niki. Engko khilafah HTI. Tugas menungso niku nderek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Sadurunge menungso didedekke nang ndukuring bumi, Allah dawuh dateng malaikat, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Critakno Muhammad ketika pangeranmu dawuh dateng malaikat, inni ja'ilun fil ardi, ingsun Gusti arep ndadekne makhluk ning ndukuring bumi, ndadekne khalifah ning ndukuring bumi. Malaikat meri Pak, meri ora cukup aku ta Gusti, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan arep ndadekke makhluk sing mengke teng ndukur bumi niku tukaran pencaan, mek pencaan tok melok Pak Lurah, jak pencak terus bikin kerusakan di muka bumi. Apakah begitu? Pangeran jawab, inni a'lamu ma la ta'lamu, aku luwih ngerti kat malaikat. Kowe iki meneng wae, kowe mek tak critani tok ora usah demo, ora usah mbantah. Inni a'lamu ma la ta'lamun, ingsun Gusti luwih ngerti perkara sing kowe gak ngerti. Kaitane nyapa malaikat kok nentang ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima niku napa kaitane lek dateng tafsir iku ditafsiri sak durunge jagat iku diseni bangsa menungso. Jagat iku diseni bangsa napa? Banul Jan. Sing ning kono ya isine rame. Banul Jan iku rame. Sadurunge Adam didukne ning ndukuring bumi, mereka sudah disisir, dibersihkan, dibuang teng napa? Teng pinggir-pinggir, teng laut-laut, teng pinggir laut, dateng gunung-gunung, dateng bukit-bukit. Lek jenengan mboten percaya sakniki lek jenenge tempat-tempat sing durung dijamah menungso, percaya ora percaya itu mesti tempat iku wong Jawa ngarani wingit.
Lah mereka ngalah Pak, ngalah. Dan Allah Ta'ala menempatkan tempat mereka begitu. Oh, saat ini ngomong ke ini ini ja'ilun fil ardi khalifah, ingsun dadekne nengguring bumi khalifah rupa sinten manungsa. Apa maksudnya menungso didadekne khalifah ning ndukuring bumi? Apa tugas khalifah itu? Manusia diberi tugas khalifah, menjadi khalifah di muka bumi, itu tugas mengatur jagat raya. Terkait kalih nopo terkait tengah amanah. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ard wal jibal fa'abaina ayyahmilnaha wa asfaqna minha wa hamalal insan innahu kana zaluman jahula. Inna aradnal amanah, aku tawarno, tak tawakke amanat iku, tak tawakke ning bumi, ning gunung, ning langit, kabeh ora nek sing tanggung jawab wani nampa amanah. Ora nek sing wani nampa amanah saka Gusti Allah. Fa abaina ayyahmilna, enggak wani nampa. Wa hamalahal insan, bedunduk menungso kuwi lho wani nyekel amanah. Menungso iku nyekel amanah wani. Amanah sakniki damel rebutan. Amanah sing gede damel rebutan. Napa tugas yang menungso jadi khalifah di muka bumi ini? Tugas kita menjadi khalifah di muka bumi itu kita punya tugas dari generasi ke generasi. Tugas kita atas nama umat Muhammad menjadi khalifah di muka bumi, satu, istiqmarul ardi, memakmurkan jagat raya. Yang kedua, riayah merawat. Jadi kemakmuran jagat raya seisinya niku mboten diserahne demit, mboten diserahne kebo, mboten diserahne gajah, diserahne makhluk sing mboten patek gedhi, Pak. Sinten? Menungso. Untuk menciptakan apa? Kemakmuran. Niki sing perlu dipun mangertosi barometer makmur, Pak. Hari ini yang kita itu sangat-sangat nggak memahami barometer makmur. Makmur umat-umat dahulu, umat-umat zaman biyen, iku sing dilaknat, iku umat yang kemakmurannya itu sudah sangat berlebihan. Itu dilaknat. Nyapa? Laknat Allah menimpa kepada mereka orang-orang yang makmur. Kecenderungan bangsa yang sudah sangat makmur itu selalu kecenderungan melakukan penyelewengan. Contoh, Allah Ta'ala melaknat kaum Nabi Lut. Kaum Nabi Lut dilaknat niku napa masalahe? LGBT. Ngerti Pak LGBT? Nah, LGBT ki wedok seneng wedok, lanang seneng lanang. Tiang bangsa sing sudah melakukan penyelewengan ngeten iki mesti kecenderungan memang mereka tuh bangsa yang sudah sangat makmur. Lek awake dhewe sik rung makmur, Pak. Panjenengan rung makmur sik urusane iki dingge mangan mawon sik pas-pasan. Turah namung sedikit. Niku tugasnya taman ning sawah nyambet gawe ngaten tok wis lurus cenderunge. Tapi justru bangsa itu nek wis berlebihan, kemakmurannya sudah di atas angkasa. Ini kemakmuran seperti ini cenderung banyak melakukan kecurangan,
kezoliman, penyelewengan. Maka kita bicara istikmarul ardi, memakmurkan jagat raya, sudut pandang kemakmuran itu ada dua sudut. Kemakmuran secara fisik, kemakmuran secara batin. Kemakmuran secara fisik ini tugas kita. Kemakmuran secara fisik tugas manusia. Bagaimana secara fisik? Mulai dari bangunan, pertanian, peternakan, kesehatan, kedokteran, pengetahuan, teknologi itu harus maju, menjemput era yang sangat global. Tapi nggih nyuwun sewu, di dalam masalah pengetahuan teknologi kedokteran ini harus yang sesuai tepat guna. Sekiranya kedokteran, pengetahuan, teknologi itu tidak tepat guna, itu nanti akan terjadi merugikan kepada umat manusia sendiri. Sakniki kan contoh kedokteran sing pun mboten tepat guna niku aneh-aneh napa? Sing wedok pengen dadi lanang, operasi lanang. Sing lanang dadi wedok, dioperasi wedok, kurang penggayan to, Pak? Niku sik terkait kedokteran sing mboten sepinten. Sakniki nek ngomongke tentang teknologi sing menyangkut tentang peralatan perang niki mbok iyao wis dikritik karo ibu-ibu Nasedaria. Napa niku lali kula niku. Napa Bu? Bom atom kau ledakkan, orang sakit kau obatkan, rumah sakit kau dirikan, penyakit kau ciptakan. Rumah sakit kau dirikan, penyakit kau ciptakan. Ini kan bingung ini, blunder. Jadi kemakmuran itu harus dua sudut pandang. Kemakmuran secara fisik. Kalau kita bicara kemakmuran secara fisik, konsep Islam itu sudah luar biasa. Islam itu agama yang sempurna, ya'lu wala yu'la alaih. Kesempurnaan Islam coba kita lihat dari berbagai sudut pandang. Satu, kita pandang dari sudut kedokteran. Islam itu coba, apakah ada tatanan Islam yang bertentangan dengan kedokteran? Sama sekali tidak ada. Islam mengajarkan ketika kita makan cuci tangan, baca basmalah, selesai alhamdulillah. Ya. Cobi, apa yang kita makan ada tatanan aturan, yang dimakan harus barang yang halal. Bahkan dua sudut pandang. Halal itu ada min haitsu zat, memandang dari zatnya, memang zatnya itu barang yang halal, atau memandang dari hak. Wedhus niki halal, Pak, tapi lek wedhuse tangga. Nah iku kan iki wedhus Gusti Allah niki, rewet neh niku. Nggih. Jadi itu contoh sempurna. Balik teng Islamku sempurna. Dilihat dari sudut kedokteran, dilihat dari sudut sosial. Dilihat dari sudut sosial. Islam itu agama sosial melebihi sosialnya orang-orang sosialis. Islam itu agama sosial Islam itu melebihi daripada orang-orang sosialis. Terus pun di sosial Islam itu coba berkait Rasul itu menghubungkan hubungan sosial kita itu dihubungkan dengan iman, Pak. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim
dhaifahu, satunya fayukrim jarohu, tonggone. Terus mangkana ini bil akhir, apalagi napa malih, napa fal yakul khairon auliyasmut. Kita itu menjaga kondisi sosial kita. Bagaimana kita itu di tengah masyarakat menjadi orang-orang yang betul-betul kita itu sama. Kita punya hak yang sama. Bahkan gambaran kehidupan di zaman Rasul itu seolah-olah saking indahnya Islam, apalagi sunnah Rasul ketika ditegakkan, iki koyok-koyok kuwabeh itu kita bisa merasakan bersama-sama. Kaila yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Jadi jangan sampai di negeri kita itu harta itu mengendon hanya 1, 2, beberapa gelintir orang. Sampai wong iku kok sampai medit, ora paham sosial, ora paham dulur, ora paham tonggo. Islam niku mengecam dia termasuk napa? Pendusta agama. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ayo, sosial mboten sempurna. Agama Islam itu dilihat saka kedokteran sempurna, dilihat dari emosi sempurna. Wa atizal qurba haqqahu wal miskin wa ibnas sabil. Kita terhadap kerabat. Bahkan kalau kita bicara tentang kesempurnaan Islam, apalagi yang sampai menyangkut derajat albirru apa namanya, min abaril birri. Rasul menjelaskan min abaril birri, baik-baiknya kebajikan niku nopo sosial kita, antasila mangkotoaka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amman dzalamaka. Kita bagaimana mencapai derajat albirru. Derajat albirru seperti ini secara akhlak. Kau memberi wong sing gak ngei tak wehi, wong sing mutus seduluran tak sambung, wong sing nglarakne aku tak sepuro. Ini abaril birri. Kayak Rasul ki wis ndudoi awake dhewe, didudoi awake dhewe. La buddalil mukmin min jarin yu'dhihi. Tidak boleh tidak wong mukmin kuwi mengko mesti duwe tangga, dulur sapa wae sing gatel ning ngene sampean. Sampean ki mulih mondok dadi wong, dadi kiai, dadi wong desa. Iki wis kudu seleh. Aku mesti ana wong sing gething karo aku, gatel neneng aku, napa? Nakal karo aku. Iku wis mesti. Kuwi sampean kudu legowo. Tugase sampean, tugase piye wong sing gatelne, ngregetne kuwi iso tak tuku dadi wong apik. Iya lho. Iki jenenge albir kuwi ngoten niku. Kon aja rumangsa dadi wong soleh lek rung iso ngene iki. Memberi cahaya kepada masyarakat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku dawuh ngeten, ketika orang-orang itu memerdekakan budak, kon niku kok ya apa sih, aja budak tok sing dimerdekake, wong merdeka iku merdekakno. Bagaimana Tuhan kita membeli orang merdeka? Tasnaul ma'ruf, kamu bikin baik, melakukan kebajikan kepadanya, itu namanya membeli. Kon iku berbuat baik ngene wong sing merdeka iku jenis padha karo mbok tuku. Tegese nek tanggamu dulurmu gatelne kuwi pitukane pira tukunen, ngoten.
Paham? Iki momentum, nek harus bisa betul-betul pandai-pandai mengambil momentum. Enek tonggone kepaten loro, iki momentum Pak. Ojo malah kapok mukapan, ora takziah kere. Loro lho, enak ngono kere. Kowe goblok kaya ngono iki. Kowe nek pinter cerdas, momentum iki loro diparani, digawane apa-apa dinasihati, diruqyah, sampean ruqyah. Mari empun sami'na wa atokna. Nek gelem ngono ngrembaka. Paham? Iki lek wong anu ra kuat iki Pak Yai ini kudu iso ngene iki. Pak Yai kudu iso ngene iki. Tanggane sing gatene sapa? Pitukane pira? Pitukane ora kudu dhuwit, Pak. Ora kudu dhuwit, kesolehan panjenengan, ilmu panjenengan, suwuk panjenengan. Min abaril birri, baik-baiknya kebajikan. Bagaimana kita itu menyinari lingkungan. Mulane lek jalan tibaan napa? Anta syamsun, anta badrun, anta nurun, fauqa nur. Kanjeng Nabi ku ibarat matahari yang setiap hari itu berputar tanpa pamrih. Sengrenge iki sampean bayar piro, Pak? Ora nek wong bayari sengrenge. Sengrenge iki berkahi wong sak donya. Pak, potensi sengrenge. Lek sampean gak iso kok dadi sengrenge, dadi ublik ngono lah. Oh dadi anu lek dadi lampu biasane napa jenenge lek lengkone entek macet, Pak. Listrik lek sakniki pulsane telas nggih macet biasane. Tugas menungso menjadi khalifah di muka bumi untuk menciptakan kemakmuran. Kemakmuran itu secara fisik dan kemakmuran secara rohani. Kemakmuran secara rohani itu adalah ad-din, akhlakul karimah, agama, tatanan ibadah itu yang menjadikan kita makmur. Wong lek ranggai agama ora nek Pak makmur, Pak. Isine mung gemrengseng. Wong lek mboten nggawe agama men to. Serba kurang. Kalau kita menggunakan barometer agama nyaman. Kanjeng Nabi ku lho wis nduduhi awake dhewe. Napa jenenge nikmate donya iku namung ngeten, Pak. Idza asbahta, ketika kamu pagi mu'afan fi jismi, awakmu sehat. Lek kowe iki isuk kowe iki awakmu wis sehat, awakmu sehat, dina kuwi sing mbok pangan enek, kowe ora duwe musuh, fakaan nama suibatid dunya, fakaan nama subatid dunya wa mafia. Seolah-olah donya sak isine disokne diwehne sampean kabeh. Donya kuwi nikmate donya iki gur mek teng riku niku. Awak sehat, ora duwe musuh, sing dipangan enek, kabeh boro, iku donya sak isine wis niku. Sakniki jenengan walik njajale. Sampean oleh duit 2 miliar. Setruk. Nikmate ning ndi? Mboten usah setruk, sampean ki sik meger-meger. Duwite akeh. Mek manuke ra kangge ngono lho. Niku dunia seisinya itu. Jadi ora usah angen-angene kedawan, Pak. Bagaimana kita bisa menciptakan qanaah bersama-sama. Untuk menciptakan kemakmuran secara batin, kita di masyarakat ini, sak masyarakat iki, kiai ini, sak kepalane desa, kabeh, sak RT ku kabeh menciptakan qanaah bareng-bareng riman.
Sebab neriman iki nek gak bareng-bareng ngoten niku angel. Sakniki jenengan bayang nih, enek tiyang niku kredit sepeda motor niku mergo panas tanggane ya kredit. Tanggane kredit iki kancane mergo kredit. Akhirnya yang terjadi, sing ngelekasi kredit pertama iki bermasalah, montore dicabut, rumah tanggane berantakan, sing wedok mulai, sing nerokne ya ngono sampai mengisor. Pegatan iki mergo kredit. Gila. Diciptakan neriman bareng-bareng. Untuk memaksimalkan tugas kita menjadi khalifah di muka bumi, lebih-lebih kita sudah menyatakan ikrar sebagai warga NU. Satu adalah untuk menguatkan akidah. Sing kaping kalih kuwatul akhlak. Jadi kuwatul akidah, kuwatul akhlak, kuwatul ilmi, nggih, kuwatul jamaah. Ini potensi harus dibangun bersama-sama. Jadi NU didirikan ki nggih mengsikapi peradaban zaman sing badhe dugi. Di samping pada zaman berdirinya NU sendiri itu juga aneka macam tantangan. Nopo? Tantangan penjajah. Diawali saka namung Pak, diawali saka gesekan. Jadi perkumpulan itu penting banget. Pertemuan-pertemuan penting banget. Jadi untuk ketika ini ada kasus di Jagongan, ning Jagongan ke dibahas, engko dibahas jadi organisasi. Sehingga bisa betul-betul menyeluruh sa Indonesia, akhiripun mampu melawan apa? Penjajah. Lah program wallahu alam ini program PBNU itu NU itu bukan hanya untuk Indonesia, tapi bagaimana NU itu bikin cabang di luar negeri untuk memahamkan bagaimana kita bernegara. Keranten di negara-negara Islam niku kathah napa peperangan. Karena apa? Karena kebanyakan nggak memahami cara bernegara. Nek ning Indonesia pun coba jenengan bayangke apa yang mendasari berdirinya Indonesia, nopo Pak? Apakah untuk menegakkan negara Islam? Bukan. Berdirinya negara Indonesia adalah atas dasar misak perjanjian. Bareng-bareng didekne gawe perjanjian, saiki negarane wis dadi terus bikin perjanjian itu napa jenenge Undang-Undang Dasar 45 kalih Pancasila. Iki urip ning Indonesia iki kudu gawe undang-undang niki. Jadi ngeten, seumpama jenengan iku ditakoni Pak Ustadz, ditakoni teng kubure Pak Ustadz Joko, sampean omahe ndi? Kon nggak berjuang agama, berjuang Gusti. Lah buktine ning nggenmu nek maling-maling ora ditugel tangane. Piye? Kowe ning kitabmu kan dhewe lek maling kan kudu ditugel tangane. Lah kok ora mbok trak-trakne piye? Ning kuburan takon ngoten terus pundi jawabane? Jawabane terus pundi? Kowe ora negakne syariat. Lho. Jawabannya piye? Kita punya hujah. Jadi umpama awake dhewe teng Indonesia ngeten niki di dalam bernegara menurut kita tetap menurut Islam.
Tapi menurut Islam kita dalam hal bernegara, kita itu dibatasi dengan apa? Perjanjian. Termasuk di dalam ayat Al-Birru yang paling akhir, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Orang-orang yang memenuhi perjanjian ketika mereka melakukan perjanjian. Dan ini pun kesepakatan Gusti. Dia niku nggak gaya Indonesia pun kesepakatan kia antar umat beragama demi ketentraman negeri niki. Nek kula itu ngeyel gawe aturan yang jerone negara sing wis enek aturan, kula panggih diprekek Gusti. Ngoten ta? Iki jawaban wis genah niku. Jadi ini loh yang mengilhami kita seperti ini. Yang kedua, NU itu dalam bernegara niku lek didelok sangka orang di luar NU itu rodok sesat. Lek sing nyawang wong di luar NU nyapa? NU punya hujah sendiri. Cobi ketika Soekarno itu memproklamirkan Indonesia niku tokoh-tokoh sing sak ndukure kathah, sing luwih pinter, luwih alim nggih kathah, jasanya lebih besar banyak. Lho Soekarno niku sing ndesek kon memproklamirkan sapa jajale? Soekarni. Selain itu Kartosuwiryo hebat orangnya juga, orang hebat. Kathah tokoh-tokoh sing hebat. Tapi ketika Soekarno memproklamirkan kemerdekaan, niku langsung dari Sabang sampai Merauke ulama memutuskan bahwa Anas Soekarno waliul amri ad-daruri bisyaukah. Soekarno itu kita sahkan menjadi waliul amri yang sifatnya darurat karena punya kekuatan. Ini sing diomongin bisyaukah lho sing tak omongin Kang. Punya kekuatan. Kita ndukung wong sing gak punya kekuatan ku napa? Kita ndukung wong sing jane hebat tapi nggak punya kekuatan niku cuma-cuma ren artine. Jane kalau dek wingi jane pengen dukung Kang Munib ora duwe duit dukung apane. Iki kekuatan. Jane pengen dukung Aziz lho jane. Ora punya kekuatan kok. Syaukah. Jadi termasuk Pilpres kemarin NU nyapa kok dukung Pak Jokowi karena didelok di samping ada nilai Islam, di situ ada nopo syaukah, punya kekuatan. Jadi ngeten, seolah-olah paradigma NU itu memang berubah. NU Orde Lama, NU sebelum merdeka, Orde Lama, Orde Baru, terus reformasi itu berubah. Orang yang memahami fikih itu berubah. Al-hukmu yaduru ma'ilati wujudan wa adaman. NU sebelum merdeka, NU sebelum merdeka itu NU itu dinul kolot, agama sing kolot. Kolote NU sebelum merdeka niku mboten pareng celonoan tuh haram, Pak. Pokoknya celonoan gawe jas nggak jas iku haram. Nyapa? Nerok nelondo, radikal kan? Radikal. Kenapa fikih zaman itu kok seperti itu? Iya, untuk betul-betul untuk mewujudkan ini orang yang betul-betul loyal dengan Islam dan orang yang kurang loyal. Tapi berubah ketika sudah merdeka. Iye Wahid Hasyim, putrane Iye Hasyim, Gus Wahid, niku wekdal diundang datang Amerika, teng PBB niku diundang untuk proposale Indonesia ki piye. Niku matur dateng abahe terus pun tiba. Iki fatwane wingi niku celonoan haram, mosok kula nggih sarungan. Gak apa-apa le. Iki saiki wis merdeka, berubah. Ayo sudah pakai celana, pakai jas, pakai dasi, wis napa? Merdeka. Ini loh, berubah.
Jadi NU Orde Lama sebelum merdeka itu oposisi dengan pemerintahan Belanda, oposisi perang dengan Belanda. Sakwise merdeka kita sepakat menciptakan undang-undang. Ketika kompetisi di dalam setelah merdeka, kompetisi perebutan kekuasaan, itu NU selalu melakukan oposisi. Orde Baru oposisi. Orde Barunya oposisi. Tiang sing asli NU sing menemukan Orde Lama Orde Baru. Terus napa malih partainya P3. Niku mesti wis kakune angel banget diluk. Napa malih sing Masumi, angel banget diluk. Karena fikihnya belum sampai ke sana. Cara berpikir fikihnya belum sampai ke sana. Saiki jajale umpama jenengan bayang nih. Umpama NU iku oposisi, Pak. Nasib iki karo FP iki ya mek gebuk pentung 11-12 ngoten mawon. Paham? Untuk apa toh? Ini agar bersaukah kita mendukung orang yang punya kekuatan untuk menciptakan kemakmuran, ketentraman, makmur, nyaman. Nek pengajian ngeten niki nek dudu NU enggak enak sing wani, Pak. Muhammadiyah kon ngenekne jamiah ini ngaji, kayak ngundang wong akeh, tutup. Mboten saged. Ini sing digoleki. Karena dari awal prinsip NU sudahlah kita tetap mengikuti as-syaukah. Melakukan perubahan di dalam NU itu strateginya apa yang dipakai? Jurus pamungkas yang dipakai adalah dengan pelan-pelan, dengan menanamkan akhlakul karimah. Pun toh, kabeh iku lek wis didoli akhlak beres mun. Cara Jawane napa? Suradira jaya ningrat, lebur dening pangastuti. Wis toh. Kafira kaya ngapa kasare? Lek sampean tu dijak rukun api-apian dari jiwa ke jiwa, niku mereka akan membuka. Kafir jenengan tujuk kafir neraka niku mesti wani gelute, Pak. Terus niki NU Orde Lama sebelum merdeka, Orde Lama, Orde Baru, kemudian reformasi. Ini yang mulai Gus Dur. Sakdurunge ya Allah NU sik zaman Orde Baru. Aduh, NU Orde Baru jan didek-idek, Pak. Jadi napa jenenge ndamel cabang, ndamel MBC ngoten nggih. Ndamel MWC, ndamel Ansor, ndamel Banser ngoten niku nek daerah teng Cepitan ora enek sing wani sing budal, Pak. Sakniki njajale Pak Lurah ya Banser, menteri ya Banser. Jenengan tingali sing tas diangkat menteri kabeh klambine Banser. Laris manis. Ya. Ini. Jadi kita mengadakan perubahan itu sifatnya pelan. Kanjeng Nabi dhewe kan nggih ngoten. Padha karo sampean. Nek sampean kan ora kenek napa? Ora kenek prawane kenek ronden. Oh mboten ngoten. Ora kenek bapake kenek anake. Maksude Kanjeng Nabi wong kafir sing ringungane wis to bene aja dipateni. Wis sok calone duwe anak sing apik. Apakah tidak ada contoh dari Rasul? Ada. Yang dicontohkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di zaman Rasul di Madinah. Iku aja dikira di lingkungan Rasulullah iku wong mukmin kabeh. Jangan dikira. Banyak orang-orang munafik itu banyak. Tapi Rasul membiarkan.
Rasul itu membiarkan ini dijadikan tatanan dan aturan, dijadikan sunnah, dibiarkan kecuali kalau tangkap tangan, perbuatan apapun itu tidak boleh diadili kecuali OTT, operasi tangkap tangan. Kanjeng Nabi semeret iki wong munafik bajingan, wong iki bajingan, lek bajing piye nakale piye, Kanjeng Nabi preso. Tapi selama tidak OTT, tidak diadili. Quran mawon maca munah diwaca sifate munafik. Contone kritikane Abdullah bin Ubay bin Salul niku wonten surat An-Nur. Wala tukrihu fatayatukum alal bigha'i in aradna takhassuna litabtahu ardhal hayatid dunya. Wa man yukrihunna fa innahu min ba'di ikrahinna ghafurur rahim. Wala tukrihu fatayatikum, jangan sekali-kali kalian itu memaksakan perempuan-perempuan kalian untuk berbuat ngelacur. Di mana Abdullah bin Ubay bin Salul itu dadi mucikari, dia itu punya hotel mucikarine DI. Tapi kalau Kanjeng Nabi kok ora tangkap tangan, lho barang ki nek ora ketok ora oleh tangkap tangan. Iki sing duduhi Quran. Ning Quran ki enek ojo pisan-pisan awakmu kabeh iku memaksakan perempuan-perempuan kalian untuk dijual belikan, dijadikan PSK. Iki yang melakukan Abdullah bin Ubay. Tapi nggak kelihatan orang. Nopo saddu dzari'ah istilahnya kalau dalam kaidah usul itu saddu dzari'ah. Saddu dzari'ah itu menutup biar tidak menimbulkan problem-problem baru. Saiki contohnya ngeten. Nek umpama wong munafik ku zaman Kanjeng Nabi dicekel pateni akan menjadikan orang-orang Yahudi, orang-orang musyrik, orang-orang Nasrani di sekeliling Madinah itu mengatakan Muhammad wis gelem mateni bolone dhewe. Nah, gila, iki akhlak ini, konsep seperti ini kita pakai. Dan tak tambahin malih, dan kebajikan orang soleh dan kebajikan itu ada energi, Pak. Panjenengan jadi Pak Ustad, jadi Pak Yai. Teng lingkungane panjenengan tuh oke wong sing cari muka sing rodok munafik. Ojo gampang dituduh. Wis to. Pokok awal kowe terus iki sok dadi apik, ngoten lho. Lek samanku wis dicedheki wong elek ora dadi apik, saman ki magnete iki berarti ora iso nular niku. Jadi awake dhewe kudu iso nulari, memberkahi. Dari perbuatan kita ada cahaya, dari ucapan kita ada cahaya, ya. Sehingga orang-orang yang ada di lingkungan kita sing asale wong elek niku dadi wong apik. Kula niku lare kula niku wakeh, lare guangan niku wakeh. Lare guangan pondok kono bene ning kene, bene. Kadang yo angel diatur bene. Oh iya pokok ning kene suwi suwe ya lawas ngoten mawon. Niku ya nyatane sedikit demi sedikit berubah. Ngoten. Jam pinten kok kebengen jenengan. Nah. Sampun nggih. Oh. Nggih, mengke anu. Jadi kalau baleni malih, jangan punya buruk sangka dengan para ulama. Sikap NU yang sangat lentur seperti ini memang beginilah perjuangan Rasulullah. Wa innaka la'ala khulqin azim.
Rasul niku akhlake nggih ngoten niku. Akhlake kalon-kalon. Ibarat sakniki yang orang-orang dari YouTube dari politikus, mereka itu mencurigai Indonesia sok dirampok, Cina dirampok ini. Bene, aku pokoknya ndawuk nderek dawe kiai. Iki ngeten Pak, sing jelas. Dawe Kanjeng Nabi ngeten. Khamsun bi khamsin. 5 perkara itu anda berdampak 5. Sing setunggal tak kupas. Mana qadaqamun al-ahda illa sallallahu alaihim aduwahum. Sekelompok kaum tidak melanggar perjanjian kecuali orang yang melanggar perjanjian suatu saat akan dikalahkan oleh musuhnya. Paham? Kok umpama undang-undang dasar iki UUD 45 kita atas nama Jamaatul Muslimin, partai ini pokoknya PKB atau P3 pokoknya Islam. Terus engko enek partai sing ning kono akan mengambil kesempatan ngerampok negara. Berarti kan dia melakukan kecurangan di dalam apa? Perjanjian. Kira-kira karo Gusti Allah sok dadine piye? Dadine piye? Mesti insya Allah malah semakin kita dizolimi, semakin kita dicurangi, jangan dikira kita hancur. Ini momentum. Jadi dawuh Kanjeng Nabi malih wonten ngeten. Nek ngomongke ngeten, ngomongke rival, iki ngomongke rival. Indonesia ku kan dimerdekane bareng-bareng atas nama orang Islam, orang nasionalis antar agama. Iku jenengan rival kan permusuhan atas nama berebut kekuasaan kan ngoten lho. Jenenge arep kan ya musuh, ngoten lho. Musuh dalam perebutan ini fastabiqul khairat. Di dalam fastabiqul khairat kok di antara rival kita curang-curango. Sok nasibe karo Gusti Allah sing curang mesti karo Gusti Allah dimblesne cepat ataupun lambat ngoten mawon. Ora usah bungak-bungak wis bene ngoten mawon, awake dhewe manut sing ngarep. Sing ruwet niku kan ngeten. Sing ruwet iki kan ngeten. Jamaah niku nek enek imame makmum manut, makmum wong 5.000 10.000 lek makmume manut penak napa penak? Penak. Lelek wis enek imame makmume ki ra manut, penak apa mboten? Makmum titik wis ra manut pisan ajur Pak. Sing penting wong NU niku manut karo imam ngoten mawon sing sakniki. Nggih, saking kula cekap semanten. Naudzubillah min qaulin tidak amal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.